Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marsudi rahing budaya karono luhuring budaya kinarya ukuraning jiwa Jawi. Narabuko pahargian ngunduh mantu pamboyonging pinanganten kekali nenggih Bagus Suranto Atmujo Priyo Bobo Haji Loso Mulyono Ibu Suwarni ing laladan Bedongan manggung ngemplak Boyolali ingkang sampun kepareng daup kalian Kusumaning Ayu Roro Adelia Putri Herawati Atmujo Pawestri Bopo Daryono Ibu Melian Wingging saking laladan Nguter Sukoharjo Hasesan Timulyo Kinaryo Pambukan Ningkondo. Sinaratan sinukartan ning panem rupa sohal mintring budyastawa saking gusting kang pawaging satemah ambabar daya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng sangyaning para kampula tasih poro pinisepuh sesepuh dalasan poro tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang tansah winanting suko basuki poro pangemban pangembating wrejo satrio nayakaning negaring ngantos tilulat lekasing tiasinut darsoning bidi mugeng mangke kebareng kalilan nono kula matur hangaturaken urut ararun ceneng toto upacara ngunduh mantu pamboyonging pinanganten kekalih ing rikalodhangan siang menika ingkang tertamtu kewala sampun kaneraken dening para kurawangsa ing mangke kanthi tinerbuka rawuhipun pinanganten sekalian miwah para keluarga wanda saking Pracima Paleman noling mangke kalajengaken pasrah panamring sekarcepaka mulya sepasang dening para tetuwangga ingkang pinijih
bari podo pasrah panambing mangke temuli linajupoto pangeston miwah atur pambagayono saking ingkang amengku gadi kinarya pratandha yekti paramenipun paharganing mangke badhe wonten tengoro saking paranboro sawetawis kecak nala lenggahan kanthi mardikaning penggalih ngiras pantos paring bojo hastowo puji astuti ngantos paripurnaning dadi kala nuwun nuwun. Prasasat linoben ing penggalih ingkang dahat suka amarwata suta kabandeng rasing kang dawek hamengun bijo kadhe kelem karo baning pamandhes sinanding ing kastuba mandhek kuncaraning penggalih dupinto jroning sasana pahargyan bakber hamblabar sangyaning para tamu kakung miwah putri ingkang sampun keparang sato tlenggah pepak ing sinaruje tatkuling mangke sampun wonten sasmita cara saking paranboro bilih serat mujo pinanganten sekalian sampun keparang rawuh tumuli daya-daya pinundungan manjing wonten selabding sasana pahargyan ingkang kasepuan dening Bapa Suyadi wingking saking laladan nguter suka harjo makmur mugi kepareng Bapa Suyadi ingkang kinarya tumangganing lampah temuli kasun maranata serat mojo pinanganten sekalian kadang pisan miwah para keluarga ingkang kepareng humiring saking pracima palerman wonten ing mangke semarga-marga tansah masjaba mantra kidung pujaya muri hanya ndungo dateng kawilujengan thank you.
Agung Amyarmowo Prabowo Kentara-kentara Winur Bondo Widho Sumirat Amba Baratijo Moyo-moyo Honengge Ponegote Janiro Serat Mojo Pinangan Ten Kekalih Kangus Parang Bangkit Sangkeng Pracimbo Palerempat Lumaksana lon-lonan sapecak mangu satindak kendel meyak korining biwoho manjing madyani barikian sakulo kandeng angento silak sitan ngadi curo masrah